Buat yang punya video shooting, Virus Production. Spesial buat rekan panitia PJS semuanya. Don eman eman ing ayune linyangka blesa ning sipate kangasan wong wadon manis pisan omongane padahal pedes ning nyatane ora bagus kelakuane ngobrol cinta sampe suun dadi korbane wong wadon eman eman ning ayune Angasan paning disambung Angasan Jo. Kabeh saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayu demen mene sayang cinta kaya godolanan dasar sirah wadon murahan Kangasan Jaya Raya demenane ora siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri duh kita mabagen ngalah tenimbang batin langsa kita among digilir cinta sing 55 wong wadon eman eman ning ayu korbane wong wadon eman eman ning ayune depot S55 Bapak Elista habis saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayuan mana demen mene sayang cinta kaya godolanan dasar sirah wadon murahan Kangasan demenane ora siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri duh kita mabagen ngalah tenimbang batin langsa kita among digilir cinta wong wadon
manis pisan omongane. Dinyangka pedes ning nyatane. Ora bagus kelakuane. Ngobrol cinta dapat es 55. Wong wadon eman emaning ayune. Dapat es 55 bareng Angasan. Depot S55 terus depot S55. Depot S55. Depot S55. Depot S55. Tangasan disambung kembali. Joss yang apik Rafika oke. Abe saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk. Tak yang godolanan, kita emong di hilir cinta. Yang punya depot S55 kembali. Demenane ora siji, sing sanjane gilir ganti ayah era. Tambah bagian ngalah, kenimbang batin langsa. Kita emong digilir cinta. Wong wadon emang emaning ayune. Padahal blesat ning ati ine. S55, depot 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 S55. Wadon manis pisan omongane. Dinyangka pedes ning nyatane. Ora bagus kelakuane. Ngobrol cinta sampai sun dadi kepitan. Wong wadon eman emaning ayune. 55 55 55 kodingin.